darahnya zuriat Kanjeng Nabi saja masih dipertanyakan dan masih diragukan. Mboten namung temriki teng daerah Yaman mawon iku tasih diragukan. Sing dadi masalah, apakah benar Pak Alawi ini zuriat Kanjeng? Ini bentene teng mriku kita ngertos. Apa benar Pak Alawi ini nasabnya tersambung kepada Kanjeng Nabi? Kalau Wali Songo hak tersambung kepada Kanjeng Nabi. Ikut teng mriku bentene ya. Lah terus ya, nasabnya para habaib tengok ke atas. Ya. Apakah mereka keturunan bangsawan dunia? Boten, nggih, boten. Nyatanya apa? Nyatanya mereka sing ngundang mangene diundang kenapa? Kenapa? Ya, kon ngode. Lah nek diundang kon ngode niku berarti wong ora duwe. Ya, benten kalih para wali songo diundang itu untuk membantu mengatasi permasalahan kerajaan. Tapi nek mereka diundang ke tanah Jawa itu, ke Nusantara ini adalah untuk apa? Untuk kepentingan Belanda. Dan banyak dari mereka yang datang ke tanah Jawa ini untuk mencari sesuap nasi pun dugine tok pun benten. Lah nasabe nggih mboten saged sami. Ya, Wali Songo niku darahnya darah para ulama. Wali Songo niku darahnya bangsawan dunia, sultan lan raja dunia. Dan sedangkan mereka ya darahnya zuriat Kanjeng Nabi saja masih dipertanyakan dan masih diragukan. Mboten namung temriki teng daerah Yaman mawon niku tasih diragukan. Ndak usah di Nusantara. Di daerah Yaman mawon niku tasih katasi meragukan. Nyatanya apa? Banyak sekali orang-orang di Yaman itu yang masih mempertanyakan keabsahannya, apakah Pak Alawi ini mereka termasuk zuriat Kanjeng. Lah nang negara asalnya niku masih dipertanyakan. Nopo malih dugi Nusantara. Niku, nggih. Lah terus ditingali, dilihat ke atas. Ya. Ada enggak darah bangsawan, darah sultan, darah raja dunia? Mboten nonton. Mboten nonton. Ya. Nah, niki nek arep agul-agulan nasab. Wong nek mereka kan Habib kan agul sering kan ngagul-agulin nasab nggih. Sering nggih. Nah, ini saya beritahu perbandingannya. Perbandingannya atuh jauh. Ya. Ora padha karo sing digembur-gemburne para Habib ndak sama. Ya. Nah, satu, bahwa Wali Songo itu sepakat seluruh ya ahli nasab dunia bahwa Wali Songo adalah zuriat Kanjeng Nabi. Tapi nek golongan Pak Alawi tidak sepakat semuanya. Ya, kawit zaman rumiyin niku pun jadi permasalahan. Dugi sepriki nggih dados permasalahan malih. Ada kados ngoten, ya. Oke, masalah memang. Yo, nasabnya bermasalah yo dilelah yo. Wonge masalah. Nang ngendi-ngendi gawe masalah. Yo. Teko mang Nusantara malah kepengine dadi ratu. Mboten saged iki tanah Jawa. Nggih, tanah Jawa. Ya. Wong Jawa ki wis duwe pemimpin dewek, Wali Songo. Niku harus ngoten. Ya. Iki bentene kalih tiang-tiang niku. Paham perbandingannya mboten? Paham mboten? Paham. Bahwa Wali Songo itu bukan hanya berdarah ulama. Wali Songo juga berdarah sultan, berdarah raja dunia. Mereka datang ke Nusantara diundang, bukan semaunya sendiri atau bukan bertujuan golek pangan sugi-sugian. Jadi keluarga bangsawan berarti wis sugih. Bangsawan, raja, pangeran, kaya. Ya. Nggo ngopo nek sugih kok kepengin mang Indonesia? Nggo ngopo? Ndak mau. Wong nang nggone dhewek niku lak sugih. Ya, sugih sing banget sugih ini. Ya. Bayangkan Syekh Ibrahim Asmara Kondi.
ibune putri saking Raja Ottoman Turki. Lah Ottoman Turki waktu niku sik nguasai seluruh dunia. Dunia iku dikuasai teng Ottoman Turki. Paham nggih? Lah kok kon manggon nang tanah Jawa, iso ora betah-betah nang kono wis manggonane tanah Jawa nang kene asih alas. Ya. Niku benten. Maka mereka itu adalah orang-orang yang sangat kaya. Mereka adalah orang-orang yang ahli ilmu. Darah mereka mengalir darah sultan bangsawan dunia. Benten karo sing sebelah. Ya. Lah mulane karena Wali Songo niku pun sugih. Ya. Wali Songo niku memang keturunan raja dunia. Dugi tanah Jawa nggih mboten kepengin ngrebut, wis ora butuh. Wah aku nanggonku kono wis dihormati wong. Yo ratu, yo pangeran, yo raja. Lah tekamang tanah Jawa nggih pun butuh jabatan, mboten butuh jabatan. Pun mboten butuh dunia teng tanah Jawa. Mergo teng mriku pun kathah dunyane. Bahkan malah dunyane sing teng mriku dibeto teng tanah Jawa untuk apa? Untuk modal memperjuangkan Islam di tanah Jawa. Benten. Ya. Lah nek saking mriku niku dugi mriki pun boten gadah ya nekane ya isine golek. Ya, golek niku bentene men jenengan ngerti kabeh. Ya. Lah maka wali-wali Songo niku mboten wonten setunggal pun sing kepengin dadi ratu nang tanah Jawa. Ya. Lah padahal nek kepengin dadi ratu, sekabehane wali Songo, ya. Dan adipati-adipati teng tanah Jawa ketika melorote kerajaan Majapahit iku njeng Sunan Ampel yang pengen dadi ratu kabeh mesti mesti sepakat lan kabeh mesti ngamini mergo Wali Songo niku rata-rata iku putra-putrane saha murid-muride. Sunan Bonang Derajat putrane Sunan Ngampel. Sunan Kalijaga muridé Sunan Bonang nggih muridé Sunan Ngampel. Sunan Giri, Sunan Gunung Jati, Sunan Kudus nggih muridé Sunan Ngampel. Nek Sunan Ngampel kur kepengin dadi ratu teng tanah Jawa kabeh sepakat. Sepakat Sunan Ampel. Ya, nek kepengin dadi ratu. Tapi Sunan Ampel mboten kados ngoten. Tujuane dugi tanah Jawa niku diundang kon ngrewangi keadaan Majapahit. Niki tujuan Sunan Ampel diundang. Lah Sunan Ampel dugi teng tanah Jawa niku membantu Pak Dene Prabu Brawijaya untuk mengatasi Majapahit dan dia bergerak dalam bidang keagamaan mengatasi akhlak-akhlake penduduk tanah Jawa yang pada waktu itu akhlaknya belum baik. Ya, niku tujuannya. Ya. Nah karena tujuannya kados ngoten, dados mboten kepengin dadi ratu. Wong Sunan Ampel iku ampun putra ratu. Nek kur kepengin dadi raja, pun teng daerah Kiambak mriku teng Cempong pun ratu niku raja. Ya, keluarga besar kerajaan niku. Terus dugi mriki pun mboten kepengin, wis ora butuh kepengin dadi wong sing nomor 1 pun mboten kepengin. Sementing saged bantu memperbaiki akhlak penduduk pribumi lan nyebaraken dakwah akan agamane Gusti Allah kelawan ikhlas lillahi taala. Ya, bahkan hartane Sunan Ampel Surabaya warisan saking leluhure wonten ing Cempok, ya, dugi menika inggil dibawa oleh Sunan Ampel sebagai apa? Sebagai sarana, ya, untuk memperjuangkan agamane Gusti Allah. Oleh Sunan Ampel kon golek mboten purun. Ya. Nah, niki niate karena beliau seorang putra raja. Ya. Seorang pangeran Sunan Ampel Surabaya niki. Nah, akhirnya pripun? Tang Sunan Ampel Surabaya ya, yang dijadikan raja di tanah Jawa sinten? Raden Patah Tenang. Ya. Jadi ngerti Sunan Ampel niku. Sing duwe tanah Jawa iki Prabu Brawijaya. Ya. Mongko sing dadi ratu kedah pribumi asli tanah Jawa. Sinten? Raden Patah. Padahal Raden Patah santrine Kanjeng Sunan Ampel. Sunan Ampel mboten purun ngrebut, mboten purun. Bayangkan, padahal Sunan Ampel kepengen jadi ratu paling gampang. Semuanya pasti sepakat. Tapi Sunan Ampel mboten purun karena sadar aku tuh pribumi tanah Jawa.
teko mang tanah Jawa iki ora kon dadi raja. Tapi dijaluk tulung nang Raja Brawijaya. Sunan Ampel sadar. Ya. Lah sing bisa dadi ratu teng tanah Jawa kudu pribumi tanah Jawa. Akhirnya napa? Raden Patah Demak santri Sunan Ampel putrane Brawijaya disahkan oleh Sunan Ampel untuk menjadi raja tanah Jawa yang meneruskan ya bapake Prabu Brawijaya berbentuk kerajaan Islam. Ya. Niki bentene. Lah Sunan Ampel saya mboten. Saya mboten. Saya. Lah niki tuntunan kula panjenengan kabeh. Sunan Ampel sadar diri padahal dia memiliki kekuasaan. Dukungannya kuat, nek gelem kuat Sunan Ampel. Dukungan saking Cempo, dukungan saking Ottoman Turki kuat Sunan Ampel. Mampu, nggih. Tapi nggih mboten purun. Walaupun Sunan Ampel itu memiliki kekuatan, kemampuan ya untuk menjadi raja di tanah Jawa. Tapi Sunan Ampel mboten purun karena sadar sing duwe tanah Jawa ya pribumi tanah Jawa. Ya. Dan Sunan Ampel sadar, aku dudu wong Jawa. Saya ini orang luar Jawa sing diundang nang Pak Dene kon bantu kondisi tanah Jawa. Tuh bentene. Mulane sampai sekarang anak putune Sunan Ampel Surabaya niku, anak putune para wali songo nggih mboten gadahi niat sing warna-warna. Lho mbae sing kuwasa pada saat itu mbae sing kuwasa nek kepengin ngrebut dadi ratu be bisa, be mboten purun apa maning anak putune. Nggih. Karena meneladani leluhure akhirnya napa? Anak putune para wali songo niku jarang sing kepengin dadi wong sing duwe jabatan. Nah terus dadose napa? Dadose tiang-tiang ingkang sami meneruskan perjuangan agamane Gusti Allah dadi para yai ing tanah Jawa. Niku sebab napa? Warisan. Ya, warisan wejangan saha wangsit saking para leluhur. Paham mboten? Tapi sayange namung dadosaken gedibal nang wong-wong sing duwe kepentingan. Nah, niki mulane akhirnya kebentuk nang Wali Songo bangsan rampung terus kenang kasus korupsi. Paham nggih? Nah, niki perbandingan. Lah, sisi tunggali pripun? Lah kita tingali. Mereka datang ke sini sing ngundang sapa? Sinten sing ngundang mriki? London. Ya. Kompani London. Nek Brawijaya niku sing duwe Nusantara. Nggih mboten? Nggih. Ya. Lah nek kompani niku sing duwe Nusantara sanes? Sanes. Napa? Penjajah. Sing ngundang penjajah. Bayangkan, yang mengundang Rampok. penjajah. Lah penjajah itu sami, perampok. Ya bayangkan. Ya. Lah nek sing ngundang perampok mereka diundang oleh penjajah Belanda. Berarti untuk kepentingan siapa? Belanda. Untuk kepentingan siapa? Rampok. Kepentingan Belanda. Niku wis pokok mboten saged diubah-ubah. Ya. Belanda adalah penjajah, sing jajah negara Indonesia. Sing jajah Nusantara. Ya. Lah wong Nusantara asli pribumi zaman kuno, zaman Londo didadekne budak nang Londo itu untuk kepentingan orang-orang Belanda. Kados ngoten. Lah mereka ini diundang oleh penjajah yang menjajah pribumi Nusantara. Lah nek sing ngundang niku penjajah berarti untuk kepentingan penjajah. Niku pun kunci pokok ini ku sing ngundang penjajah Londo. Londo niku menjajah Nusantara. Niku sing ngundang tiang-tiang niku. Lah ampun jelas nek sing ngundang penjajah yo berarti mereka diundang untuk kepentingan penjajah. Lah nek diundang go kepentingan penjajah, jere arep berjuang go kepentingan pribumi, nggih mboten mungkin. Mboten mungkin. Akhirnya napa? Leres. Akhirnya ya mereka ini yang diundang oleh penjajah Belanda berseteru dengan ulama pribumi tanah Jawa. Karena apa? Ya karena memang mereka diundang untuk kepentingan Belanda. Nek memang benar-benar wong iku ya dugi mriki mboten diundang nang Londo. Mereka datang ke tanah Jawa ini adalah untuk berdakwah, mboten mungkin bertentangan kalih ulama pribumi tanah Jawa karena tujuannya satu.
Tapi yang tujuannya beda. Tujuan mereka diundang adalah untuk kepentingan Belanda. Nek ada hal sesuatu ya yang di situ berlawanan ya kontra dengan Belanda, ya wis orang-orang itu akan digunakan oleh Belanda untuk kepentingan Belanda. Men londo iku iso sukses nang tanah Jawa. Wis kuncine teng mriku. Mbok arep alesane kaya ngapa sing penting sing ngundang londo penjajah berarti untuk kepentingan Belanda. Niku kunci pokoknya. Ora usah diotak-atik kaya piye mencetak kiai wis ora usah. Ya. Paham kan? Paham. Nah, niku kunci utama. Niku mereka lah. Mulai dugi mriki malih wong jenengane diundang. Akhirnya mereka ada yang mengundang keluargane. Kok dugi mriki keluargane. Untuk apa? Ode. Untuk mencari pangan. Ya, golek pangan. Pun kados ngoten mawon. Ya. Niku pun boten saged dipun tolak-tolak dengan alasan si jero apa iku ngene ndak usah. Wis ora sekena ditolak itu. Iku nyotoni kaya ngono iki. Ya, nyotoni seperti itu. Mereka ke sini mencari makan. Harus ngoten. Harus niate benten mencari makan. Wong jenenge wong golek pangan niku, ya. Sing golek pangan, rebutan pangan. Nek ora oleh pangan, padha gelutan ngamuk. Niku wis prinsip. Ya. Wong golek pangan, sing digolek longko akhirnya do rebutan. Nek ora oleh akhirnya ngamuk. Ya, nggo golek pangan iku wis warna-warna trike, macem-macem trike. Ya. Niki prinsip wong golek pangan. Lah wong ngelih akhirnya ngalih. Nek wis ngalih gare ngamuk wis niku prinsip teng tanah Jawa kados ngoten. Ya, ngelih dadi ngalih, ngalih dadi ngamuk. Lah wong mriki niku lah niate golek pangan nggih kados ngoten. Akhirnya do rebutan. Lah men aman kudu nginduk maring londo. Nek orang nginduk maring londo diusir kon bali maning. Niku pihak sebelah. Niki perbedaane karo Wali Songo. Tapi sekarang kita lihat ya, seniki kita tinggali. Ya. Tiang-tiang ingkang dipun undang teng londo teko nang tanah Jawa niki ya. Kita lihat sekarang. Mereka ingin mengaburkan sejarah asli tanah Jawa. Seolah-olah mereka ini datang ke Nusantara ya, yang memiliki jasa besar lebih besar daripada Wali Songo. Tingali kabeh. Kula mboten cerita sampai ngerti kabeh. Ya. Niki orang-orang sebelah pihak kaum Bani Alawi ya. Datang ke tanah Jawa golek pangan. Nek wong wis golek pangan, apapun cara akan dihalalkan. Niate kados ngoten. Ya. Nah, ternyata nopo? Dengan berbagai macam intrik yang mereka lakukan ternyata temenan. Ya. Mereka memberi doktrin maring pribumi ya. Untuk apa? Ya. Inti tujuannya untuk kepentingan pribadi, kepentingan golongan. Ikut camkan baik-baik ya. Maka kita harus berhati-hati. Lah doktrin yang mereka bawa demi kepentingan pribadi, demi kepentingan golongan, akhirnya banyak sekali doktrin yang melanggar syariat Gusti Allah. Kenapa ini mereka lakukan? Nggih niku. Nek wong iku wis niate golek pangan, apapun cara pasti akan menghalalkan segala cara. Paham betul? Paham betul? Akhirnya apa? Mereka mendoktrin orang-orang kita dengan doktrin yang bertentangan dengan syariat agama Gusti Allah. Lek zamane Wali Songo ndak pernah. Wali Songo teko ing tanah Jawa doktrin wong tanah Jawa niku mboten pernah. Ya, mboten pernah. Malah ajarane wali tanah Jawa dadi menungso iku sing andhap asor digetak ngopai.
ajarane wali tanah Jawa. Ya. Ngalah udu kalah. Wong ngalah iku sing menang, merga wong ngalah niku wong sing iso merangi hawa nafsu. Niki ajaran sing digawa teng wali tanah Jawa. Lah karena ajaran para wali songo niku diterakaken dugi sepriki, akhire kula jenengan nggih sing ngangge. Napa akhire kula panjenengan kabeh sebagai pribumi tanah Jawa iku ngalah terus. Nggih mboten? Nggih. Ngalah mboten? Ngalah mboten? Ngalah. Iki mau ngalah iki lah. Nah, tapi eling ya. Eling nggih? Mboten mungkin kula panjenengan kabeh arep ngalah terus. Nek ngalah nggo kepentingan dunia monggo. Ya. Tapi nek ngalah ya, sing ngalahi kula panjenengan kabeh iku ndadosaken ya, sejarah ing tanah Jawa ya dikaburkan niku sing boten paham. Niku jenenge udu ngalah. Ya. Wesak. Paham nggih? Maka sekarang pribumi tanah Jawa harus bangkit untuk meluruskan kembali, mengambil haknya kembali. Niki pribumi harus bangkit untuk mengambil haknya kembali dari orang-orang yang telah merampok ya haknya pribumi. Paham nggih? Paham mboten? Niki kula panjenengan sedaya. Ya. Ojo gelem di doktrin sing doktrin itu menjadikan kita semua lemah dan doktrin itu melanggar syariat Gusti Allah. Niku pesan kula ya, kita kembalilah lagi ya. Paling mari ajaran piwulange wali tanah Jawa. Pon niku ya. Nah, terus niku perbandingan kalau kita bicara nasab.